kelakon ngudang adi wedo. Ya, kadang sahabat itu melebihi dari saudara. Leres mengatakan. Apa mana nek kono turhat-turhatan kayak wong wedok ngono ta aku dadi malah manut nangis nek nangis kono. Ampun ngaten to, Mas. Halo, ada apa? Ada apa? Oh, tapi oh Mbak Bau telek. Oh, Mbak Bau telek jare. Ono epi? Kono muni Mbak Bau telek. Ya wis. Akhir pelaman. Aku nesu ya adur nemungso kae koyo istri mau ora nesu aku ya. Mas Jambul, Mas Arin dan Mas Eno dan kawan-kawan. Yeah. Mas Pur juga monggo mesti kecake. Sinambi leyeh-leyeh. Nah, ya. Yeah. Ya, ada rezeki yang kita terima. Alhamdulillah. Ini dari lurus saya, Om Jumiran atau nuwun rezekinya. Oh iya, Mas ya. Jumiran. Iki pokoke penyanyine papat iki engko sing wedok nyelawe-nyelawe. Oh, nah, alhamdulillah. Terus MC-ne telu to nyapa siji aku siji. Iya, iya. Pas pas nyelawe-nyelawe ya. Nyelawe ya. Pas. Iya, iya. Iki engko awake dhewe nguruh disimpeni. Iya. Sekarang yo rezekine dhewe-dhewe sesuai amal perbuatan. Iki nyatane tanggoku wingi bar dadu meneh terus nang mijan. Napa? Bisa tilik tanggo teparo di rumah sakit kata dua wedi aku ora uman ora apa-apa ikhlas aku utemane ikhlas aku ikhlas karo merembik-merembik terus jamak ini request lagu kok dikira bagi-bagi Om Jumiran requestku yang penting lagune seragenan. Oh iya, oh, ya. Silakan kepiye. Oke okay. Ya monggo Bu, makasih. Lah kono lho nek aku kan ora ndek beban. Lah ngopo? Lah ora uman kok dadi mikir. Sing do uman ke do mikira. Lah aku ora uman kok ditareni. Sakar. Ya wis berarti kok perjanjian nek ditidum karo nompo lho Cah. Ora masalah. Lho kok raimu ciut? Ya ku menangis. Om Jumiran makasih ya rezekinya. Terima kasih. Okay. Pokoknya yes, proyeknya yes, berjalan yes, terus. Ya. Kanca-kanca pekerja seni Gunung Kidul matur nuwun sedhumawon ngga sami rawuh nggih. Lagune seragenan sami duet. Oke. Okay. Manis sedik kowe pancen manis kaya ya. Cari lagune manis sing nyanyi yo manis. Iya betul sekali. Mangga. Ge presker mentik.
ngono ya Dok ya. Seneng gole-gole ya pas nang kamera iki pas goyang bareng ya padha. Pas nyanyi ya padha. Ngono ya. Ya itulah memang ya chemistry. Chemistry iso bersatu. Betul, begitu. Ngapa? Ngapa, Mas? Waduh.